Sari. Woi, Mas, buat kita beri sarang-sarang mau ke? Apa perlu dijemput ya nak? Jemput nak? Ayo dijemput, dicedai. Orang gelap. Orang ya nak lenggat lenggut among tamu nih ya masuk TV aro goyang sikile Mas Pono Pak Deman besar ya. Pendem sumber lawang dicedhaki ben mlebu TV gambare joget enggak?
sama Rizka konco dhewe yo ayo yo Mas Alek yang di Mas Alek
Mangga tasih pisanipun Mbak Feby, wonten dua lagu, salah satu kalipun Memanikmu. Yo. Hey. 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 Pak Adi mangga Pak Adi. Ingkang saking Jiung. Oke, terima kasih buat Bapak Adi ingkang saking Jiung sampun katur menika salah satu kalipun lagu nggih. Salah jengipun. Monggo wiswanipun wonten Kijeng Miring Mbak Erna, ayo. Monggo Mbak Rizka kalian Mbak Erna. Salalala Kijeng Miring mudi Jawa saking Mas Kimo dari Jio. Monggo Pak Diki Mo. Ayo Mas. Ayo toh. Kijeng Miring numpak becak rodane tel krasa penak inyong pengen matu menyang kali etang ya kali tengahe tanduri salam besok lali saiki lali muga bisa dadi wong Islam ya ade. Orang hampir
Tikimo sampun ngaturaken menika kijering piring. Ketua panitia satu lagi lagunipun kanggo Riko. Ah, monggo wiswanipun wonten Mbak Rizka. Satu lagi setelah lagu yang satu ini nanti akan istirahat berlanjut nanti malam. Rizka Show. Masya ta samudra sun arung sing ana hang bisa ngalangi niat iki masya ilang nyawa sing telan palantai sulakoni Rizka. Kelingan manis
dicabut. Terus nunggu mantap banget.
Yuk, seperti apa goyangannya? Bangga. Bayuku dhewe iki malah aku iki malah blas sithik-sithik oh Mas. Tenan. Ya ngapusi. Iki apa meneh nyawange nek kok miring apa meneh senengku nek kok mburi.
Ibaratnya kaya mobil panter lho, Nduk. Piye? Mobil panter. Kepiye? Yang wis mapan dijawil terus muter-muter. Nah, kuwi mobil panter. Mbak. Mbak. Iku sing digegem kok nyawer par kok jagong. Ya kose wong urung rampung. Ya engko ya tetep diwehno. Wis ora limit iki lho, lak limit. Iya. Ayo dibacotne engko rek ndang diwehno. Ndang. Cocokane ya. Iya. Nah, karo dirayu ngono. Aku rak yo oleh ta? Halah terus lek makmuk-makmuk kuwi lho. Ya nek rangene ya mencari kesempatan dalam kesempitan lho. Lah iku maune rek. Lah emang kuwi gaweane kaya ngono lho, Mbak. Aduh. Yeay. Tontonan sukune jarine ki cilik-cilik. Saran kalian Pak Sutik wonten mriki. Aku nembange keri-keri rapopo, Mas. Ayo. Ayo. Halo Pak Sugiono. Apa dadak tak gawe penyanyi? Nggih, ayo penyanyi, Mbak. Ayo, Mbak. Entuk. Ayo, Mbak Erna. Masutek iki lho sing njaluk diceluk isik dhewe. Ayo. Yo, yo. Ayo, yo, yo. Ayo Mas, kene Mas. Mriko, mriko. Kene Mas. Ya, kene Mas. Ora apa-apa. Wis seminggu iki pesen karo aku, Mas. Soale Masutek. Engko aku arek ajal kendel. Aku engko tak nembang isik dhewe yo, Mas. Yo, aku yo ngur ngono. Ah. Ayo. Dang dicekel sih Mas. Mas. Lagune apa Mas? Lah nek ora apa-apa. Wis, ayo. Aku ora iso nembang, Mbak. Yo ngono wae nututi nganti tekan kebon. Lah iku rekor-rekore Mas Utek niku kok. Nggih lagune napa, Pak De? Rondo Desa, Mbak. Adepe mriko lho. Nggih, Rondo Desa, Mbak. Di syuting mlebu TV lho niku, Gombal TV lho. Rondo Desa, Mbak. Nggih. Rondo Desa. Ampun mlayu-mlayu, mengke tak cencang lan. Anu sakit toh, masa mboten sakit. Thank you.
roncang rancing konon kae. Mas, golek no meneh mangsane lho. Wah, saya siapa tengah gendendak. Thank you.
kasetyaning ati kadung tresno mring sliramu dot cahayu kaeling dina lan wektu nang ati katon rebisa ilang saya suwe saya samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ta anti-anti cepi tersema ya wae aku tresno karo kowe tengane atimu sayang ga tiada lagi kehangatan.
Biasa Bapak Ibu para tamu yang kami hormati, itulah tadi kita dengarkan bersama penampilan dari Mas Heri. Yo, diatur ke, cinta tak terpisahkan. Ini kok anjir gue yo, rako yo biasa. Kemarilah sayang, hari ini Mas Tukul di belakang mengintip. Denok kandolane aku yang ini sehinati, janjimu sehidup semati, among ono ing lati, rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Denok kandolane aku tekane nyulayani asik. Oh,
kanca dhewe. Kowe dodol susu? Susu mas. Susune asli apa kedaluwarsa? Ayo asli no. Ayo pengen jaluk rego larang. Ayo. Dijami. Monggo saja besar sumber lawa. Ojune pancen cilik, isine pancen sedikit. Nek nyatane kuwe tenang. Yang punya sumber lawang. Aku rara kuyuk, lahir perlu aku melesu-lesu. Aku yang tenang. Saru-saru ngono toh. Loh iku rasaru. Rungokno toh, iki babakan susu murni. Rungokke. Sing cilik kuwi putane, sing titik penduduk. Siat gede kuwi susu tukang kali deeng wono koyo lali yo yo ngono aku susu koyo lali pancen wis kondang susu je je sing sapa wis nyatake mesti aku Kau Raja Sawah.
ya. Piye Mas? Jaluk mopo tak turuti nyanyi. Ibu dong ayo. Nah, ibu ya bohong. Ibu boleh. Ibu jalan. Yo ge. Anehnya permainan ini.
Saya ngerasake wis kondur kok ya. Ya enggak apa-apa Mas, buat bagus-bagus. Alah. Ya ta, kandhane kok tamu bagi kami adalah raja. Oh iya. Wah, bengi saya iso joget. Mas Lelek. Spesial. Istrinya enggak dibawa, Mas. Istrinya lagi jauh. Oh, lagi jauh. Lagi bobo. Meskipun sekian
sekian lama telah terpendam rasa cinta. Aku takkan mengerti birunya cinta kita. Percayalah kasih, puisikan namamu, ku simpan jadinya di. Baju tembangan, ya Bu E. Ayo Mas kita. Wah. Ngerasangi wedoan. Yo. Ayo Mas lagi nih. Ayo, Mas Selamat, Mas Supri. Mas Teh, bentar gayeng. Dari nih, Mas Supri. Ayo Lesuna. Podang nyanyi. Masukane. Ayo Mas Degrek.
kepalaku nyedam. Matang telung bulan nanti nongil terjadi nyidam sakalu aku tuh keturutan iki nyidam apa kesempatan yang punya karet pensil. Raja Sawar dari karet, rombongan dari karet luar biasa. Woyo woyo, yang punya baju merah yang sangat luar biasa. Aduh cah ayu, bocah pusing ayu. Come on.
dateng telung bulan nanti tongin lercane ngidam sanjalu eku tuh keturutan iki ngidam apa kesempatan Jangan nesu tanpa menika nggih pandeleng. Hey, selamat datang kamu dari Cipinang. Thank you.
Mangga pesawanipun Mbak Erna dipun rincangi Bapak Sukri Rondo Kempling. Yo. Yeah.
monggo. Rukun ngono lho. Sedaya panitia. Nyadi mau. Lho lho lho. Halo.
Ayo Mas Tek, tadi 15 ke. Ayo Mas Sukri. Ayo kok nenek. Yo, ayo ayo. Mas Marwan, Mas Adimin, ayo. Ayo. Orang go mandek. Mas
kang tumetes dadi saksi nggon punangen wong sing tak tenani teko ninggalake aku suwojrone uripku yen ora ana sliramu. We'll be right back.
Rasanya penak meneh mas. Ya mas. Gue dene thank you.
Oke, terima kasih Fevi dan juga terima kasih matur sembah nuwun pisuwanipun Mbak Fevi pamundutan saking panjenenganipun Bapa Wagiman sampun katur. Monggo sasarengan midhangetaken pisuwanipun Mas Ayuris kakan Padi Parmin tembang kangen. Monggo Pakde. Thank you.
sampun nggih Mas. Nggih. Mas Nano diaturi jumeneng. Monggo, Mbak E. Joget sama Mas. Bu, mangga Bu. Monggo. Yen ketok romantis ngono lho. Aku tak sengalah terima mundur timbang loro ati. Tak oya wong kowe wis lali ora bakal bali. Pari pasat awal guru kari balok lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra bisa dikuku wong matur sembahyangun Pak De Parmi beserta Ibu Mas No, terima kasih rombongan keluarga besar saking Celilitan, terima kasih Mas No semuanya, mengucapkan selamat jalan, selamat sampai tujuan, luar biasa.
apa kok ra dijembeng ra iso metu? Nganggo kathok. Nganggo kathok, nganggo kathok dawa. Heeh. Dadi ora dibuka, ra dijembeng, ra iso mlebu. Ora iso. Lah iya bener.